Wah, jan. Aduh, Dik Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong ora ndek hidup isin. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kena apa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena apa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye jengkulmu melacat ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jelek mapan wonten negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ha ya ora kok rasa ndak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ingatan Dewi Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ingkang ngraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrawi negara Ngastina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnane iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mulai mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngapa-ngapa ya aku mati. Tobat mboten napa-napa, mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Dana? Wah, ora gelem bali marang paman dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakunjaran kowe Bagong. Wes semu kang mawor raras Batobat wong kon nyedak wae kok emoh lho Batobat gayamu kuwi lho mbuh yo nyedak kene supaya jagongan iki kepenak kula niku namung ngabdi nek ngantos kula niku cedak kalih sampeyan nek ana wong presa tersebar gosip sing mboten apik lho Dewi Banowati kok cedhake karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 17. Batobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, paton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo nang kene. Turu yo nang peturonku. Neng kok ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok yo engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyana kok ndelelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, anu nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebabe apa?
Siji cedhak kalih sampean iso ngladeni sampean minangka kula dados batur Panakawan. Angka loro abdi Taman Ngastina niku ya apik-apik. Bato-bato saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ayo kula niku selerane macem-macem. Bato-bato tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Mentobat kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung mapan negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mung kon nyawang taman, mung kon nyawang endahing taman Sari Negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing keparengake cedhak karo aku ming emban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki bat-bat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, bat-bat kowe iki wonge sregep bat-bat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu nglakoni subuhan. Nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Ora ya madhep ngulon, Batobat karang aku ya ora tau nindakake panembah, mula aku ora ngerti. Ah niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabare kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel. Batobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alat tepel niku rak segitiga to. Dadi niku ning lebokke gampang. Nek sandadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ya dienggo semangat tok ya. Iya. Batobat lan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, kaya kawit biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai tolo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Batobat to, Mas. Aku ki nek mangan ora tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih. Anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Batobat terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbanging iwak tengah taman kae mbok kuras. Batobat saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maklutsu kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Lha niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kalih kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad.
nyatane ya ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku, aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek mengapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat. Niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan mengko sampean tertawa di balik badanku. Sampean tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfum we. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Lah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin Anandara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampean kalih Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku kan sampean nek kagol niku ngendangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresna. Wah, ha iki. Ha terus sampean serius ngendika kaya ngaten niku? Iya, tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, bojo kula, manut sakarepmu. Kula patenane sik. Aja dipateni, Mbak Tobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu Diwayu Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumasane elek, Diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Mbak Tobat ayo dititip panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar mbokne modar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulanmu, ndak selak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sapenake dhewe mongko nek esuk ya tak gugat kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora napa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Iya, ngestaken dawuh. Mbak Tobat. Menawi kersanipun ngados bangaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh kok Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati, dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamond, diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku.
Ora tuku pil kita. Pil kita. Ora bakal kuat aku. Tobat. Banowati. Wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo aku. Inggih, saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha iwak kambing sak kata-kataipun. Supados kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sak akeh-akeh men aku ya asam lambung. Kowe dia nek ngono tresno tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula iki badhe ndedha donat sak kata-kataipun. Ame kali loro e. Mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresno tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong, sirna. Sirna marga mlayu. Marga layu. Kula ya badhe patus margi ning pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Ha saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak arep dijenengi sapa wis? Ayo. Menawi sae nggih nunggak semi kalian tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ah loro kuwi aja. Baron ki mung watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae. Heeh nek wedok ya sapa ya? Wedok angel lho nek wedok nganggo bangi. Ciluba. Inggih, menika ugi sae. Sae kemawon. Ah, jan. Kira-kira pengen dianak pira kowe? Menawi sae menika anu mitra dhateng aturanipun negari Ngastina menika namung kalih. Kabeh. Aku mongko pengen dianak kae. Nderek mawon. Oh iso nang anake umur sesasi kowe metengna ya. Tobat ya dinteni sik ya. Dur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa, selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan. Tobat, sago ora? Sagah. Ngono. Permintaane suami iki adalah apa ya? Ken kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngaten kan mau nyedak ya mok kok panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih ngestaken dawuh. Aduh iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat. Sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Mong aku nek mencok suwe. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Delok tangane. Inggih monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Lha kuwi engko. Saiki tangan sik. Uduh haluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo wae. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, wong bareng entuk wong ayu kok bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe awakku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Debanawati kok umbah-umbah ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok penging. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu Tobat malah ngucek kok suwe banget. Suwe aku ngucek karo modar kowe. Wong sandangan kok didunekke modar, mbayangke. Tobat senengane kok kaya ngono. Ya iki apa jenenge? Abdi ngendi?
Abdi Ngastina iki ana sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kali Cange. Mimin kali Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten, Ya ditonton ya nang arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya mangkat rono. Inggih ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik. Wah, dan sampurna mulya. Menapa? Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah, wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngestaken dawuh batu-batu panjenengan iki ora bagus ning ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga sing ta jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora iso jiwit sanggon-gon. Pundi sing mobat-mobat nggon apa? Wis. Ora takon sing pernah-pernah. Ora kurang ajar. Batu-batu Mang. Iki kowe. Batu-batu yang bengok iki kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget. Inci banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Ngesun. Enak ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lijab teng pundi? Kau wae sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau wae sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong ning njaba. Kunci ngesnaken dawuh. Lho. Ngelimpe, kurang ajar. Ih, kowe aja ngono, tutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Ha kowe nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo, pangenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batu. Panjenengan sok meneh mbok mangan ki diatur. Ambune ra karo. Arang aku ki panganan bosok barang ta. Nek ta, inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh mawon. Tenang mawon. Mengko bakal tekan kono. Dendang. Ya tindakan aja inggih. Ora ditebek wis ora apa-apa. Ayo ditani engko ndak serat ditenteni Limbo Cange men pentas sithik. Mengko bareng tonton Limbo Cange kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawuh. Ya mangkane Banowati monggo. Pangeran Bagong nek piyai putih nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula dherekaken gandeng astaku. Monggo kula gandeng cengel. Monggo. Ayo mangkat bareng karo aku Banowati.
Ngambar arum sang kusuma Ngambar arum sang kusuma apik tenan. Aku seneng abdi-abdi misa gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora mung mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke pahite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru, merga aku nang taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Pengeten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku. Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat. Menika gumantung panjenengan ngene pun tanggel jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke, dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wantun. Wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinten Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna kaliyan Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki le mangan ya apa to? Terus pundi? Nek Ngastina iki le mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati ingkang Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancik? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu napa sandalipun dipun tulisi BG? Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Pinjangane mboten usah ditulisi ndak ngetarani. Nah, kebacut Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki Dede selalu napa? Selalu. Swalo kok selalu. Niki sandal jepit muran. Dibuang Depate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang Bapa ing Saka Lima. Nuwun mapunten Mremban kula bikaken korinipun Mremban.
Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda kenthos waluh gembol manyor-manyor duk ning dungkul wana Dadyala Saraswatiwana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negaring Ngastina Gusti Ayu. Inggih Panemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkanapati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Wonten menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negaring Ngastina sajaipun mengku wigati Panemban. Menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan bilih nalika wonten ing parepatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelapuranipun Emban Taman Negaring Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng Paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten. Namung mitra taturipun Emban. Bilih nuwun sewu Emban menika nyumurupi glibetipun Piyai Kakong mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken Piyai Kakong wonten ing Taman Sari Negaring Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng Emban menika kala wau naminipun sinten kok banget nyamah mangasmaning Banawati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alendra teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alendra Ngastina lho Panemban. Kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada mbungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batopa. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Nalendra Ngastina. Oh, upami Piyai Kakong menika kecepeng dening Begawan Dana badhe kula rajang kula Bambang. Kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten Piyai Kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon pepinjungan ora wani nanggung perkarane ora wani tanggung jawab nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Loh jan waduh Dik Pate pripun tak kira nek wong lanang duwe derajat duwe pangkat jebul kere inggih niki to Mang Sawang niki rak wujude Bagong to niku Panakawan Madukara to halo Begawan Durna iya aku sing tekan kene wonten apa sampean kok muring-muring kowe menungso ora tatanan. Kowe wong randhe hidup isin. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kena apa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena apa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye dengkulmu meloncat ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula.
Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Iya. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jelem mapan wonten negaring Astina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk sampun mathuk sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah wae bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ah ya ora rasa ndak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nek ngaten Dewi Banowatu sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ingkang ngraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrawi negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnane iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Lah tobatan mboten napa-napa, mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penembahan dono? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakun jaran kowe Bagong. Aku sing kudu tanggung jawab. Menawi panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan, ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-antos. Sembah kula ngendharaken paduka, ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, nglalu. Heeh, nglalu. Inggih ngestaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngantos-antos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung nane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngestaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun malih kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Meh mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku iso awakku letek e. Ngono kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mengki kula ladosi. Dar tak ladeni ngunjuk tak ladeni siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo gareng nek ngerti sapa candase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos ki Lurah. Heeh. Wis ya, inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin meng Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya, inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong.
Sobat kok nglimpe lho sengit kan. Ayo tandangana kerejane Bagong Marat. Apa keperanggul mungke ngayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungke ngaloka wiladalah setan ratatanan jebul bener ngendikaning bapa Penemban Durna lan Paman Patih Sengkuni sing manjing dadi durat moko ning taman mung gedhe bal 17 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Pancen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Bes jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, njane lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong, kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep mepalangi karepe Bagong rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki makar omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tak totohi pecahi dada wutahing marus. Lho. Wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bonto tanganmu krincung sikilmu, tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Maju legane kantiku Kartomarma, Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni kene marganing patimu. Cobanan legane atiku parat kowe. Gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perang kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu pletak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut, ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu.
omane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Satyon Garba Guwa Garba. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah, iki diapure Bagong. Dasar Paranyata. Surtayu, aja kendhak sika karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju. Wisata dina iki. Omongane teng plethot. Iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Paranyata pecah ndasmu jajalan. Wengi kowe. Saka Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaja, Antaja dadi Antasena. Rasa kokean cangem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durmagati. Ora mundur nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung. Konangan aku dadi apa modar sita iki mati ya. Piye, Cit? Ora karo-karuan, Man. Sampeyan ora weruh.
Bagong ampuhe raja mas-mas. Seseka Sentyaki dadi Gatotkaca. Seseka Gatotkaca dadi Antarja, seseka Antarja dadi Antasena. Bareng kula maju. Heeh. Seka Antasena dadi wong lemu banget. Oh. We apa? We tok. Heeh. Kula maju tek langsung digwasur rai kula bres. But ngono candrak. Tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus ndake mlontrake kotang. Oh. Jejelke cangkem kula man. Mandluk ngoten. Waune kula ora dong bareng kula seserot kok enak. Oh. Terus nyun. Cepet banget ya. Saking cepete. Nyun. Wah. Wareg. Perang wareg nih lagi niki. Ha iya. Wis ora karu-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penembanduna piye Kakang? Oh, Bagong cundha manik jeblok ketemu barang. Kaya tau weruh pemandangan iki to. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati. Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon sinawi wah panus maning jajaran kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku krungu surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajae kok nyenyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen tak kandhani baliya marang bebener. Yen ora tak kandhani tak longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek moncon tutang padha. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu aja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandingi Kyai Nenggala. Ayo, Amos Ramrata, Jamrata imbang yen padha-padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa iki.
menungso ora tataran iki apa iki? Iki kok ngodhep kaca iki piye? Dengerin. Lho. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong traca kowe. Iki Baladewa kok nggo graji. Saentuke ana wong negara wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kiai Nenggala. Ayo iki Kiai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mau mati tra, mati tra. Wah, setan raka. Ayo. Ayo, Amo Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah, setan kewirangan tenan aku. Lah ing atase Kyai Nenggala ki pamaning Satru Sekti. Nenggala ki tambaki Gunung Jugruk Segara Asat kok kalah karo Graji Japure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk poreng kowe. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa diukum kowe Bagong balas. Bagong pundi kok Prabu kula menika sampun kebaja tresna kaliyan pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejah lha kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Taru Banowati. Terus endi? Yai Taru Banowati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwale aku. Yai Ratu Banowati. Kula wonten maring ada kok. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa terus dadine pun Kakang? Kok Prabu Baladewa. Kok Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Tobat. Beneran kok preso Jamal Jamal Mirdad. Ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Panakawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati. Aku Bagong. Tobat. Pinter temen lho bojoku, pinter temen. Dangdung. Ngono. Sangat ki Lurah, mangka kula remen sanget. Dinyanyi kok Lurah sampun saged unggul mersapa para Pandhan Kurawa. Wis aja kuwatir. Merga aku ki percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong ki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Nuwun sawuning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae laimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo,
Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih. Aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih ngesnaken dawuh. Ning ada ndok cecak. Kenaming cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih ngestaken dawuh sing gedhe menan. Inggih ngestaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih ngestaken Kowe kepekarem aku. Inggih. Mengko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken Rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dheraken kira-kira ayo ngaso.